Wong kowe wae ketok kadang mbok untal nak setor mau menaik ra ketok. Biasa ana sing biasa ngutak aku nak setor. Sing korupsi. Lah ya wae ketok kadang diuntal mau menaik. Ora ketok. Sing sake diuntal ku kasrah ning waliyadin. Mestine kan lakum dinukum waliyadin niku akeh penguntal kasrah. Lakum dinukum waliyadin. Imam nek speaker bantre ra karuan. Lakum dinukum aduh, sering bilang ya, puan terus speaker jawab, waliyadin, mesti ini ulang bener lakum dinukum, waliyadin. Tapi sing salah wae akhirnya yo jarang roh nak ibu salah. Alhamdulillah dari dapat dikonangan berko, sange kaki sing, akhirnya sing mayoritas salah. Surat apa? Surat apa? Al Imran. Nah Al Imran jadi ada ini Ali Ta'rif tugali Ar-Rajul Al Masjid. Sebenarnya gua Ali Imran. Ini gua keluarga Al ning kono ora Ali Ta'rif dong. Al maknane kelu. Inna wastofa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ala Imran. Jadi sebenarnya gua surat Ali Imran. Ojo Al Imran bocah kok tobatane angel temen-temen. Was kena muni. Lah iki kiai ning kene isine sini bodoh damaran. PHK ya nak wok sekali dia ini muni Al Imran PHK setuju setuju ya setuju saya sakit Islam orang ngajar PHK anak salah ya ditobat no, apa akhirnya ini ku masalahnya wawun ini ku raketo singkat cerita tim kecil ini kemudian dari Sayyidina Umar ya wes saiki undang wong sing terkenal Quran gak iki cerita betapa kangilane sahabat ngurusi Quran. Zaman itu sama nih enak karek tuku. Cetakan Yambuk, cetakan Jogja, cetakan Jakarta karek tuku terus takok. Ndi sing arep pojok? Oh, gua ya. Menak duwe makeh, ndi sing larang? Oh, sing ngono. Gaya-gaya nantek. Luwe gaya nek ora tau seneng Quran bareng roh kiye terkenal juk tanda tangan ora gelem ngaji kok malah jalo tanda tangan. Repot tok zaman akhir. Aneh-aneh. Angel, terakhir, ruwet loh, ruwet lagi saat akhir ruwet. Aduh, semoga-moga sepura pengeran. Akhirnya Ubay bin Ka'ab diceluk. Orang-orang sahabat enam apal Quran kaya Ubay. Paling terkenal apalnya akhir Ubay. Ubay gurunya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas yang terkenal ngalimi ngono nak Quran ngaji Ubay bin Kodek ini satu-satunya sahabat sing Kanjeng Nabi ku diutus ya Muhammad kowe kudu maca Quran ning ngarepe Ubay. Padahal Kanjeng Nabi ku nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku diwajari pangeran, tentu itu tidak merupakan kekurangan tapi itu justru kelebihan. Nabi itu dua kali dalam talaki Quran. Satu, beliau mendengar. Kedua, beliau membaca atau dibalik. Jadi sahabat itu mulanya sampai saiki dari tradisi guru maca, murid nyemak. Murid moco guru nyemak. Mergo Kanjeng Nabi riyen nek ana sahabat setor Quran Nabi nyemak, kadang Nabi sing mawas. Masyhur. Nah, Ubay termasuk orang sing menangi itu. Akhirnya Ubay diceluk. Piye iki cara iki kaya cara kowe iku wau apa ora wau? Sing mlebu bersidikmu. Jare Ubay poe dik, wah niku jelas wau. Alasan apa? Karena Allah cerita tentang hadil ummah itu mulai Nabi Muhajirin Ansor ila yaumil Umar jarang ngandel lah dalil apa terus dia maca ning surat Jumat wa akhirina minhum lamma yalhaqu bi. Jadi ku ayat sing jelas bahwa ning gone umat Islam ono kelompok ketiga. Kelompok pinten? Yaiku Muhajirin Ansor dan pengikutnya ila yaumil kiamat. Jadi disebut wa akhori apa wa akhorina minhum lamma yalhaqubi. Berarti ana kelompok piro? Kelompok ketiga Muhajirin Ansor sing ketiga wa akhorina minhum lamma yalhaqubi. Lah pengganti kata wa akhorina minhum iku penggantine walladzina tabauhum biisa. Semenjak iku Umar gelari ya Ubay iku hadas sayyid. Maksudnya sayyid itu yang bisa dipertuankan. Dulu kan bahasa sayyid masih umum. Nah, yang gara-gara wong dituankan orang banyak ya dipanggil apa kayak napa kumu ila sayyidikum itu di saya masih era itu maksudnya apa yang di pertuan. Akhirnya Ubay semuanya itu terkenal. Mulane ra ono sanad Quran kecuali di antaranya liwat Ubay bin terutama sanadnya Abdullah bin Ibnu Katsir karena beliau ngaji sama Abdullah bin Sa'ib. Ini jalurnya Abdullah bin Abbas mesti ngaji Ubay bin Ka'ab.
Jadi saking benernya ubah dia teko dek enggak sampai menitan faltah langsung jawab ini jelas wawu blabore itu jelas wawu alasan apa terus maca wa akhorina minhum nah berarti ana kelompok pinten tiga kan ngene surat Jumat kan jelas kan walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum lho ummiyin kan adroku annabiyya sallallahu alaihi wasallam la ummiyin sing adroku nabiyya sapa muhajirin ansar tapi ana sing ora menangi nabi ya ora menangi sahabat sekam wa akhorina minhum ada kelompok sing gak mubasyarah gak menangi kanjeng lha iku sing sekarang kata penggantine walladzina jadi ku gak mungkin tanpa wawu maksudnya terus akhirnya terus dibakukan ditulis kaya apa susahe sahabat kowe karek ngapal lo tuku Quran paling api nak kepen kondang jadi aku dikonco Quran piro Gus loro atau pulo kula Quran 1000 tak tuku tak apal kabeh jadi kesan nek pukul kulon di Quran 1000 tak apal kabeh jadi kesannya apal Quran bro? Sewu sepung melite ini seripat ini mau angel, dadanannya angel ada suana yang Qurannya itu cili apal itu gampang mau cili aku gede apa apal jadi kena ngapal lo ben kita gaya wawang nasional kan gak pati roh itu gue bawa ipol sok menu gede ini kok apal ini Quran saku dia gak pati kaget oh mau cili jadi kena ada orang nasional itu dudono Quran apa? Gede iku aku hafal. Kaget ora karuan. Ku gede. Padahal padha wae gedhe wae cilik isine kan. Kena swasta-swasta ribet. Ya ben gue ngaji ning kene ora sekedar ngaji-ngaji mbek wong sing cek ngerti Quran. Kula mboten niat sombong mboten tapi ngaji Quran kudu ngaji usul fikih. Kena ora ngaji usul fikih dadi goblok terus yang haram nikah bareng tuh ana antas mau benal ukhten Quran hanya bilang benal. Kalau kamu menambahkan dalam syariat bid'ah piye karepe gak tok utekku wis sing goblok sapa yo tuh gale kok kula ngeten iki ngaji dek aku pengen ngaji ning damaran saiki pamit bojoku terus berarti ngajiku ning damaran tok lafat disebut menyang saiki wae ngaji ning damaran wis wis bener usul fikih lafat disebut itu ndak mesti untuk menafikan yang lain. Misalnya wong bangga be Mbah Mun muni jaani Mbah Maimun. Apa yang datang saat itu Mbah Mun tok? Alhamdulillah teko kang ali teko tapi ora perlu disebut karena tekane problem. Ngono kok ora. Dong nggih. Alhamdulillah anakku kawin Mbah Mun rawuh. Kalimat iku nunjukna Mbah Mun tok sing rawuh apa semua orang rawuh? Banyak orang rawuh kan? Coba gak penting disebut iku. Iku wong ngentekno berkah tok misalnya. Jadi artinya zikru syai iku la yak tadi nafya ghairihi nyebut sesuatu tidak ada jaminan menafikan yang iku ono ilmune dul-dul. Saiki ora kalau enggak ada di hadis ya bid'ah piye. Malah goblok ngomong ono. Lah kowe menamuni bela ahli sunah ya ora iso nerangno. Ribet nek ketemu kowe. Bareng roh hadis iya ya kudu. Mas goblok bareng ribet kan. Mulane ngaji iki ngaji tobat ya. Ngaji apa? Aja apa dan? Aku cara pantas kita ulang lebih filosof, tapi aku khawatir utang kami sakit, dapat stres ribet. Berku, ah ini tahu sih bingung lah kita jadi filosof kayak gus, robot nih pak, cara judulnya ya gus. Halil ismu anil musama amla, fa ingkila kada terus kada. Sengarang ini bingung kok, Wang Lio, sengarang lu bingung. Lu sengarang kan kok? Fa idza qila laka kada ujibah bigada tapi wa yuraddu bigada lha dudu nek bantah-bantahan dhewe sing aran lho meneh kowe lho sing aran iki kok kadang terakhir ya wa fihi nadurun lho dene dhewe wis mikir kok mulane zaman kula musara muen ger bingung kan muni fal ya ta amal cek angen-angen lha yo le baba jenengane ra iso kula jenengan sing ngale merah iso apa meneh kula mergo anggere sakwati fal tetama cek angen-angen jere kancaku jangkeme le baba jenengane bingung apa meneh wes kita bedhe iki contoh sing bingung no nak kowe mesti ra bingung ora tau mikir wong salat sing saronge iku pas sak dengkul dengkul termasuk aurat ora dengkule pas lah. Lho keliru dengkule pas ora dhuwure dengkul pas dengkule pas dengkule
Dengkul boten. Nah. Wes yakin nggih. Keliru pecat ya. Pendamaran niku wonten kiai niku, kiai penyokong ya. Kiai penyokong. Ana Kang Ali terus ana iki kiai penyokong. Jadi kok ya kok dievaluasi meneh penyokong-penyokong. Tapi tak jamin rata pecat sak. Apa? Orae. Umat kekurangan itu wis watake manusa. Keliru wong nyoal kekurangan. Ngal insan mahalul khata. Manusian. Mulane ono kiai semangat. Iki kisah nyata ya, kiai semangat. Suwandri tak ulang-ulang ra pinter-pinter ngomong. Dekne ra sadar nak ning iku pas iku ono kiyaine kiai mau pas rawuh ning kamar tamu. Dekne lali mlewete ning murid diturtipno. Bareng ngono suara ngomong santri ning kiyaine sing kiyaine mau metu. Enggak ana kiai mucung dhisik beli. Kowe ku tak ulang suwi kok lagi roh nak manusa ora sempurna. Angger mung sempurna mbok amuk. Kowe ku dhisik yo tak ware alisan makhluk khata. Walisan saiki ono santrimu salah kok kaget. Goblokmu lho ora mari-mari. Akhire bariku terus wapian mbek santri wapian. Bareng wapian keterusan santri salah di baro. Lan man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa niku hadis sama aku cilik wae apal bulan balen mbek iya aku wa muhdatsatil umur fa inna kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin sembuk kandhane iku sapa yo ngaji ngaji napa ngaji usul fikih saiki tak bedheki mau tak terusno saiki ana wong sing sarung iku pas sak dengkul terus ndekne nak ngadeg iku aurate cek ketutupan. Tapi nak ruko jengking, otomatis pupune. Iku solatnya batal, lu ngenteni ruko, opo pas ngadekus batal. Jawab dong. Cara gue ngenteni ruko. Nak cara sampean? Gak apa-apa, musali, musali, podo entengi lah. Gak paling. Gak paling. Cara gue batalnya ngenteni ruko, opo pas ngadekus batal. Ayo cak, gua nggak usah wedi loh cak. Gue maki ulama sama kira wakmu. Gak poling. Cangkemmu dorot atau dibatas? Oh, warwat dorot bucok. Ah dorot sholat udah ya. Wah bocah kok. Oh. Ayo. Ya nak kok ngisor kan gak dihitung. Nah itu lama berdebat. Terus ketika engkok rukuk nyatane pupune ketok, iku kowe ndarani opo? Salate rasa opo batal? Lah iku yo ribet yo yo. Nek ndarani batal iki cerita wong alim lho, ora cerita kowe. Nambarani batal pertanyaane ngene, salat sing darani salat ora takbir nganti salam. Wong ora nganti bar kok mbarani batal. Kowe nak lunga ora tok Jakarta jenenge lunga Jakarta apa ora tok Jakarta? Jadi itu terus jadi debat. Definisi sholat itu nganti salah. Mau ngurung nganti salam kok mbak Rani? Batal. Mau ngurung ada wujudu sholat? Ngurung ada? Udara ini wujudu sholat kamilan itu gak sausnya apa? Sausnya salam. Wujudu sholat kamilatan gak sausnya salam. Lalu kalau yang menunjukkan ulama itu mesti debat. Itu kali orang maca Quran barusan salah. Ini ribet. Bapak Urian gak sering debat dengan orang-orang ahli makhrut. Ini pak yang ngel. Tiba-tiba maca Quran keliru-keliru ada orang-orang darusan. Jadi sing kiai sing toleransi.
kowe seneng nek ana wong ra kepengin iso. Ya ra seneng ben iso. Lah ya carane ben iso ya latihan. Lah latihane ora oleh. Artinya kalau Anda tidak toleransi kesalahan, artinya kan anggap latihan itu enggak boleh karena latihan mesti salah. Itu debat-debatnya bapak bagi kiai sing husuk-husuk ngono. Rada ribet menjen ngadepi kiai husuk. Terus gale kok ngene, ana mantan preman cek tuatonan, bareng seneng-seneng itu tobat meneng masjid. Menadzan komat. Ana kiai liyo risi mergo mantan preman. Semujud kok digoni preman saiki ngene-ngene. Debatnya ngono. Misalnya ditakoki. Apik ndi sing ada nang fase kowe salat? Jawab sitok-sitok. Gak jawab ya. Apik ndi sing ada nang salat wong fase? Gak jawab ya. Apik wong salat kan? Tapi nak diwalik pertanyaane. Apik ndi mroduksi mbek wong salat mbek nguyai segoro? Wong salat ora usah mbok kon muadzin wis salat. Ambek dadekno wong salat. Apik ndi? Mulan jare bapak lah anak preman saiki do adzan nak menawa barokahe udan-udan terus isin ape preman meneh. Ya kan iku mahalul istihad kan. Sing sitok kiai setuju dikek ruang adzan kadang-kadang menawa ngimami bareng tapi gak madem ngetan gitu. Justru barokahnya dipasih itu terus ono isine lah anak ape apa? Badhe preman male kan isin Beb. Tapi di saat yang sama kini yo kuatir orang jam 11 saya sadar lagi. Enggak saking semangatnya nang jam 3 wis. Mujurnya ra roh. Hukum. Nah halal ngono iku wis mahalul istihad, wis gelem ra gelem, fikih iku wis gelem ra gelem nabrak. Ngene nganti saiki dadi perdebatan ana ning duwe iso wae ana darus macane fan jabasat. Fan khobasat. Wes fan wes urus kadang sak kalimat dua coping pindho. Wah mandek ro aduh sing ngrungokno nganti buing ngono. Sing maca yasa aja ono aduh. Yasin diwaca apa? Yasa. Batin gue iki sapa model di. Wa suwazatahu bastotan fil ilmi wal jimas. Ribet ya. Kene nganti bingung usap apa. Sebele wal jisem diwaca apa? Aduh ribet. Ana apa? Amrut. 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 Ribet ribet. Ya. Amrut. Ribet ribet. Ya eling-eling ya dadi ngaji dawuh Sayyid Muhammad kudu diwaca wong alim. Maksudnya wong alim ben ngerti kenapa Sayyid Muhammad nambahi walaisa makna hadza annaha ula faqat hum al-khuffat padha walaisa misale jam'u bainal ukhtain huwa al-muharram faqat wa innamal khurimal jam'u bainal mar'ah wa ammatiha wala bainal mar'ah wa khalatiha. Bahkan fikih nambahi kalau dua perempuan rungokno nggih apa dua perempuan yang andekan satu ini lelaki gak boleh kawin karena ada hubungan mahram, maka dua perempuan ini tidak boleh tahta rojulin wahid. Padahal itu gak ada di Quran, tapi wong nak sing diakal mesti ngerti filosofi harame benal ukhten mergono hubungan mahramnya. Lanak ngono ma'a amatiha bek buliknya juga punya alasan yang sama.